Yo lah. Ji, sotek nang ji tolong ji. Saiki bro. Lah. Pinten, Mbak? Nyuwun pinten? Aku paringi kok. Nggih, kula paringi nyuwun pinten 10.000 napa 30.000. Yo lho, oke. Siapa? Apa san? Piro lagi? 5.000 untuk piro lagi? Ayo, 5.000 untuk. Eh, iya, potong pinae. Nggih, nggih. Asal pinten? Budak paringi 2.000. Lah iya, Mbak. Wis kok kayak lho, pura-pura wae gelem lan yo. Mbak sinten iki? Mbak sinten? Niki Mbak sinten? Mbak Jahir. Mbak Jahir. Rese. Rese. Bener potenge yo kon daging. Body shaming kok. Wis ya wis. Uyoi nolek. Nangis mu. Nangis. Lek toi piye lek. Tapi lek tau kono yo ngono. Yo. Yo mabe. Sama tanduran. Iki pendalem lho. Ora enak apa piye jane dapet. Enak lek tapi lek istimewa gaweane yo Pak yo. Yo makasih. Padahal enak ning mboten. Ora ngono terus tremas terus di gelekno. Lho, tremas sapa? Tremas es. Sapa? Wong iki yo di terus. Nggih, sami-sami, Mbak. Nggih, monggo, Mbak. Yo ben ayo, balik yo. Yo. Gogo kanti. Tremas. Aku ora ndonga lek. Lah mbelene kanti. Aku takok. Lah jelene bukan di ngono to. Ora kok ki lho gedeng-gedengan. Pendal mau? Mau? Kenal? Sini? Ini? Kita beliin ini gatel gas nih, Dindo Rene! Aco! Nih! Lo beli sini, tak beliin gratis, tak beliin sini toh ini mau nyalek bagus calek ini? Calek ini, calek gagal pendal Rena pendal Rena sih kayak lek mau lek Rene pendal mau sini ya sih duh, cuy, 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 Mamonor urung tok ning tamon subscribe Mas. Ha, matur suwun ya. Wi paningi. Ki jenenge sapa? Lek Wasito. Lek Wasito. Ora Wasito. Ora Wasito. Gelem. Rene. Rene. Awas. Mas, Mas, awas, mentor. Rene. Gelem benar ora? Dah. Dah. Kenal kurun. Pedal, Mbah. Mriki, Mbah. Gratis. Nyalek lho, nyalek jarene to. Ayo jarene. Ndang antri, ndang antri. Ayo rene to. Ya tuh Rene, ini gratis. Macam jalan. Mas, jalan. Baik, baik. Calon timnas. Iya, yeah, bungkus. Calon timnas. Oh, kita calon timnas, kita calon tim SAR. Ini lah, Mas Pak Ule. Semas Dimas yang gini. Mas Dimas ini loh. Piye meneh kok piye? Mas Dimas sing endi? Ya sing ndi? Sing tak kok to. Agen kuwah, Mbak. Lek aku es, Lek. Jenengan badhe tepung ndi? Mantuk iki, Mas Mas. Badhe tepung ndi? Oh, terus api. Beton apa niki jenengan? Kok ci, ci bae ci lho. Oh, bagi banyunan. Bentot. Mriki nggih. Pun nggih. Assalamualaikum nggih. Matur nuwun, Mas. Nggih. Sami, Mbak. Lek aku es, Lek. Ambo dhelek nang masalah. Mas Dimas sing ndi lho tak kok Mas Dimas sing ndi? Iki lho. Kuwi lho. Iki lho. Pilek to. Olek to. To sapa? Tol. Tol pentol. Eh, patani bro, patani. Patani, patani. Ha, teman tak ring terus yo. Wes, ditung lek. Ditung lek. Piro? Loro. Loro piye? Apa? Asal. Kenapa? Juga saya masing. Saya siapa? Asal itu lah. Itu siapa? Masito. Masito.
ngamuk aja ngamuk satu ini lorong ini ada orang beda mis ibu kandek nobi ya dia jenis apa dok? Jenis apa? Aku tidur nih malah usahin jenis siapa dok? Tuh halo gue Dwi Purwati ya? Lele pengen uang tunggu es klo gak sih? Siapa? Kalau es klo singgah no aja deh sama lah! Yuk iya julek! Semua aduk sih kelo kayak gelendangan banget iya gelar es klo singgah no aja deh kayak juga no lo sop boleh mau ngajuga no nanti le pertatuh Gondang kemana tangan jeli cok cok di sini wakai Mesa mesem lagi Gujuh gujuh lek Kandani Kayu wakai gujuh gujuh gimana ya pokoknya itu ngedih dulu lek Aku mau ngitung Aku cendalan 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 Pekoran yang masih nol makanya mati Di sing di wongnya sing di Sing di wongnya Hei sing di. Nah sini. Ular bayung kok. Bender. Pecah kok ular bayung kok. Kamu nanya. Ki mangke to ora dadi cilik kakean kayak 3000-an ae. Iki oleh. Dung gawe nyamung piro. Wes mas emang ngitung. Yo aku bagi 3000-an ben ben ora akeh ngono. Yo ora wae. Oke. Padahal pindah pulang utang oleh ora. Ayo. Ya iya. Utang selek yo. Yang koper bayar ngono. Ya sesuk ya. Ana, iki grobakmu tak juli baje apa piye? Wis penak e. Ora penak. Alah. Ora penak. Iki cerano. Cerano iki ana sapa iki? Yo iki lho, urut-urut kene lho. Baris, baris, baris. Yo. Dile. Tak kon jenenge Dor, jenenge sapa? Sapa namanya? Markona. Bati. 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 Babati. Preti. Preti. Apa papat? Aku lek. Kowe jelet bro. Iki sing Pak Mas. Ayo rene. Pindah motore di mau tarimo. Gerbange pindah tenan ae ayo. Ayo. Motore di mau. Ayo tembang-tembang motore kalau. Kamu nanya. Jadi sapa? Alvin. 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 Duh, kembar. Ini kok sering pecah kembar terus yo. Aku kok sering pecah kembar, guys. Pertanda apa? Pertanda bocok kepet kayak kembar. Oke. Kowe ndang ngaji. Kowe ndang ngaji. Eh, kok gak ngaji? Aku wis tobat. Loh, lha yo tobat gak ngaji ya? Aku saiki apa ning gereja. Loh, loh, loh. Ning gereja sih. Iki pancenge sampeyan ana. Kok nek nyogrok lan sane. Wah, ya Allah. Lah kok merdu men. Aja ngring upload. Loh, iki kembar ne. Oh, kembar telu. Kembar telu, guys. Mas, oh tante, ini kembar mbak? Enggak mas, adik kakak. Oh, panggung kembar terus loh. Ini jadi buahnya wedok. Pilek, pilek. Tuku lo lanang. Buahnya wedok. Ini gue soal lanang malah. Iya, aku banci. Lek, ini kayak gini. Gini, gini. Gini, gini. Iya, gini, gini. Gini, gini. Kok jorong aku? Bisa kende lah ya. Iya, mbak. Gerobaknya lebih banyak ini. Sakit dong, gini dong. Taksakane, pernah. Taksakane, ayo, enjoy. Ayo, enjoy. Kau nampol. Bisa kau edel, kau yang kono. Kono antri kono lho. Nah. Antri kene lho. Pedhe iki rene kono. Kono parkir kono lho, parkir kono pedhe. Parkir kono jendelan. Rene. Tepe rene. Kene lho. Rene kabar jendelan. Ayo sini. Mas foto, Mas. Ya, nanti gampang. Ayo foto. Ya, ambil. Nek trolene ikon dhewe ya. Kono dhewe muji kono. Pedhe. Apa luwal-luwalane dosa tanggung dhewe. Ya, Mas. Mas. Manis sih manis. Ora pedes. Cek itu apa rambut? Rasa juga nasi semua. Kecap. Oke, kan boleh. Ini sih sate ngene lho, arep kita sate. Lu kamar berdirangan kok. Perempuan bu. Buyuk le. Halo, sing buyuk ae kok. Wis senenge le. Iya, gue juga kan, Mang. Makasih.
Lek tanggu yang gue. Tanggu yang gue. Lo, preti. Preti ini. Alah, preti ini. Aku udah ngeset ya. Lepo. Aku buang. Buang. Masa kayak ngereseng. Orang. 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 Aku kasih kosong malah aku. Mas piro yo? Salam 6. Mas piro yo aku? Kamu nanya. Wes lulus. Lah cakep kok sak kamera yo ora yo. HP nek mbok taplok. Iyalah, tak koyo ora apa-apa sajane. Serong itu ngacung. Serong itu. Ber. Ya wangi bentar li ya. Sing jamis ngono. Sampai-sampai apa? Sampai-sampai damage apa? Damage oh iya, saya kalau damage saya tak apa-apa main jerakan lele, jatuh ku astol ya kau wangi saya tak gorak lho cik masa iya, udah saya gitu angri gitu kata saya seneng aku guys ini mana? Aku tidak aneh weh kau Terus. Balik damis. Iya, aku kan fan balik damis. Fan sama mana tak temu nak karo damis belum murah. Tenang. Iki Rono. Kayak nomor WA 6. Dor, jalur nomor WA Dor. Iki lebih tes. Oh, alah, tes bentes. Kenapa? Sate piye lah. Ini kamu ambil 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 lo. Ambil lo, ambil. Ambil. Rene, tes. Rene, set kita interview. Kok iso kok tak kei duwe? Kok tak kei duwe? Lah piro ae tak kei? Kedine wani piro kek? Ya jalur piro kowe? Nyelok piro? 500. Mana? Duh, 500. Kei dicikan nek 500. Ora 500 kuwi. Ya 500 piro? 500. Walah. Sakit jelem ya. Ya. Yang kumono ya. Apa pentang. Bang, kae lek was kito kae nek. Lho, itu kok guya, guyu ya. Kalon nemas te. Anu nggih, temen kan teng kamera, nggih. Mungkin nek jenengan kelar ngitung duit tak jongkang. Duit iki apa? Anu nek iki aku tani anu mahal saya ngono-ngono di wifi. Sejak kapan bakul pentol? Wis wis, gak sejak kapan? Bakul pentol nganggo corongan guys yo. Itu corong gas. Corong gas punya panas. Kita kok. Aku di mangan bro. Enam juga. Monggo. Kok aja sik kowe sabar. Rene to. Aku leresat yo kayak ikek lah. Yo lek spesial monggo. Cetak lek to. Kan Andri. Ya Andri, Andri. Mas, aku ya Andri tadi. Oh, nggih, nggih. Ibu e paringi. Nggih, Andri. Oh, sik di pang. Lagi teko aku. Andri iki sak paringi yo wis. Wis sabar yo. Ora iso, ora iso sabar. Wong, wong takan dari Rena. Wong sabar taine nyebar. Tayo nyebar. Lambis nyebar. Apa le? Kulo tai kok nyebar. Lah niki toker melok konak yo penak emo. Ora oleh. Lah sunduke lo cok. Lah iki iki jelas iki di oleh piro iki? Isine piro? Heeh. 39 10. Isine piro 10? Anu, isine piro? 6. Kelas. Nah. Eh, ambil. Ora iki cak iki wong piro iki? Ini satu orang satu loh nggih, ben kumanan. Oke. Okay. Lima. Bola bledos ning muter. Aku njaluk nang piye? Aku njaluk nang. Kanggo kowe 10, Nduk. Wis okay. Nang. Iya, Bro. Lewas kita mbok gomle piye? Yo. Gelem lewas kita mbok gomle? Gelem. Lek gomle, gomle ulerseng. Apa ulerseng? Ulerseng. Digomle ulerseng gelem ora? Kene apa? Mangane akeh, Lek. Heeh. Iki wong ning ngitung sampe mumet. Ya, Bro. Wis ben. Wong ngitung, Lek. Saya wangi le. Sabar bro ya. Oke, okay, oke. Borong iki berarti. Nggih, Mbah. Purun jenengan? Mau. Baru ngentosi nama ngentosi mawon, mungkin ra kebagian. Nggih. Mun. Ra bagian yen nangis. Iki kelahiran piro? 2000 piro? 2020. 2020. Ora apa? Ora sih. 2020. Orang-orang bulu koyo adik kan apa? Karo ki, Mas. Wah, dandane wis ketok, guys. Yo, Bro. Mengke nek wis padha entuk pentol. Napik mlayu bareng-bareng nggih. Oke. Nek wis ketok mbek banjar ya. Tinggal mlayu wae, yo, Bro. Mala. Ampun mencurah kali, Lek. Iki lho, entuk pisan. Wis, Lek. Solak siki yo. Duh, wis ketok. Ayo, Bang.
Itu sing di maplok e. Ndok sing sebelah kene lho, sing sebelah. Iki lah gak teko. Sik. Sik wis wis. Susuk aku. Ya aku lho. Aku tak lho. Rasakem tak, Lek. Lek aku lho. Oh, yang kecil aja, geng. Kalau yang apa kalau enggak Uman yang enggak apa-apa. Dan ini mungkin yang buatan Uman ngereok. Nah, ini ya. Ya, ini orang dikasih toh. Mampir mas, omahku. Oh, geng. Dah lima rupi toh mah. Cepu bu. Cepu. Mandur dulu, mandur dulu. Ora kena wolu ngawur ngawur kowe ngawur kowe ngono oke sing guri-guri iki Dor terus iki caci iki ya sadar aku kok dipiki lho wis tak tenang ae kowe takut ngancani aku ae yo antune pengen kita kan pirah kan aku pentol iya monggo napa jenenge antri mawon piye tapi iki kok aku ambek bojoku iki lho ngapa ora kowe sok ben wis beris ragu mana sebenarnya beristri ini nyetor mesti aneh ayo ngono ini orang bakul ini bagus semangat itu pengen dia enggak sampai begitu loh eh eh kenapa orang hei orang lagi potong gundul di nenek ngomai gundul tenar. Ayo. Olas. Wong pro kae. Yo orang pro. Ayo lek to. Skor 2. Wes kok nguri kok kayak. Kan nguduk terus ya. Sampai luput gawe duwe. Sampai. Nguduk 200 to. Lek to nang ngono. Kan diborong Mas kok kayak ngelogo duit to, Bos. Halo. Salam. Salam eh kowe. Kita santai kok kowe uman-uman, yo ora. Nek Roman. Nek Roman tak jongkane kuwi kok. Ya. Jeneng siapa jeneng? Tukiem. Tenanan aku. Tukiem. Maksudnya? Enggak asmane sinten, Bu? Dewi. Oh iya Dewi. Oh iya. Kenapa? Sinten? Aku. Kok konten kowe enak ya. Nggih, nggih. Oleh-oleh jeneng kesamaan. Yes, yes. Pas tenane. Eh, tangle, tangle. Ben oma. Tangle, tangle, tangle. Ora sentak. Ora sentak. Eh, Dwi malah kayak Dwi. Di Dwi. Di konten ini aku. Wih Dwi, iki lo. Aku ya Dwi ya mak. Rene, kok kemalah pure? Iki lo. Eh, tak sih ngake ki. Mak. Kau madewe, madewe. Ayo Rono, tau kau madewe khususan di buku we. Kau dah madewe, itu dewe. Yo. Dor, iki kau dor, kono. Abek masih kau kono Rono. Lek engko bingung sik ya. Ben ngerti pentol sik. Lek kan tiran yo. Sapa jenenge? Ora sik. Iya, sering nonton kontene. Oke, tos sik. Oke, wes. Duwi kae duwi. Sik, sik. Duwi purik mau ape mulih kalau wis nyeleng ngere motor. Nyeleng motor yo. Yo ora. Rene wi, wi. Duwi anak telu. Rene wi. Telu tak cilik telu. Oh nggih. Mohon sabar, Bu. Nggih. Duwi niki le. Eh, Mas. Assalamualaikum. Iki lho kok kono wi. Kono jek masih kok kono lho. Oh, sampean. Eh, penjaluk uap ora? Ora apa-apaan kesuwen. Nah. Eh, nek dikek ngomong piye? Matur nuwun. Oke, padha-padha wi. Guys, to mungkin nomor rumahku. Hah? Api naik. Yo wes putus ae ngono. Ora. Akar-akar rene me. Kadang tak lek. Wah, ngene iki mulai sore ngene iki. Sore piye iki lho jek atas. Oh, dulu jek atas. Kok cek atas, Don? Seneng weh. Ki mung pira 30. 30 iki. Yo. 30, 31, 32. Yo. Kuwi wis mulai gas kok, tumpakane motor kalau yo. Andari. Lah ya oleh lah terus lanjut jare mau kon lanjut lah. Wis ngalah. Wis mulai terus ngalah ya delok ya. Apa sing ngono? Iki lho tak ngasih. Iki jalu saiki. Aku ya. Wes mau
pental katanya minta es aja anak kecil ini. Duh, pental lagi terluluruk ya. Pentalnya wes. Terluluruk, wes manik ya, orang mulai mulai wes terluluruk. Naruh wes dibagi. Wes pedontok bro, serontok ngacung. Serong entok ngacung. Wes ya wes. Dadi lalu orang. Terlalu loro. Kandangnya sudah gas. Keru, kok pengen diborong kok. Gue kalau gas apian gas, ibu gue. Jangan penangkal. Gak usah Mbak Mi, gak oleh kok popo, sementara kena anak cukup. Betul. Ya. Es mawon. Mbak Mi es. Baris loro. Baris loro. Loro. Saya mau. Gratis, enak. Ya, pendalmu diri sendal. Wes. Sampun. Terima kasih ya. Nggih, sami-sami, Bu. Wes. Pundi sampeyan? Kenapa ki es ora sini sik? Ada jalur es ono. Dor, iki lho, Mona Lisa. Kabu. Apa meh? Es buah apa kayak es? Es. Jalo es iki. Sak ngombe ne. Tak pendalmu mau. Es sapane ngombe to, Bos? Iya. Mas, pentole lek tampes. Iki sampeyan mau niki. Iki lho. Iki sing meneng aku. Iki lho. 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 Iki
Kasih telung lew. Pentole telung ewunan. Telung papat. Buat papere kok aku guys. Ya ora yo. Iya ya, terima kasih ya. Dia anu 2018. Oke, okay, ding. Kameramu 3 papat. Ya terus sing anu 5 ngeunan papat. Tambahke memang 3. Sampai Mas Madora dor. Gak mung wis. Oh, sing mung wis yo. Wes. Wes, wes. Esku 3 lek. 13 tahun gampang macalah. Oke, gampang. Kan tiba kan tak tengok-tengok. Siji. Kowe kemringet lek. Ora. Ya biji wis sampe. Wis sore. Nek apa perlu tak sae pentol nek sore iki. Terima kasih ya. Nah, iki. Terima kasih. Hele, sing 5000an, Bro. Papa. Kenapa papat? 5000. Papa. Jika pentol aja sampe yo pentol. Tapi wis wis dalu. Wis dalu wong atau mau. Adikku si paling cilik. Rapa. Oh, sapa jenenge? Rapa. Rapa wis nang iki kowe. Terima kasih, Sek. Oke. Terima kasih, Sek. Terima kasih. Pemirsa, Bro. Pemirsa. Jangan lupa. Jangan lupa like, subscribe. Channel. Sapa? Dimas channel. Wah, ya oke. Super. Super. Jadi Dimas yang di Wes Dimas, Bro. Wis balik guys ya. Lek terima kasih ya. Matur suwun. Lagi guys, pentol lele. Lek no. Lek to. Ya bro ya. Wis ayo moga ya. Ya. Eh, sik ngumpul sik ngomong super no ya. Ngomong super no ya. Ngomong super nggih. Nggih. Ayo pentol ngomong super ya. Siji, loro, telu. Suwen. Oke, makasih ya. Makasih. Ayo.